sine padha nindakake aten wis kumandang wayahe sampeyan tapi wajib salat dadi cakaing agama waya jas istiqomat lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar ketika tone tindak mungkar maghrib lan saja prayogane ditambah sholat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mong sedhela sabar lan tawakal pasrah mring kuwasa yen kepareng besok munggah swarga Singolodro la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah padha dielinge wis wancine padha nindakake adan wis kumandang wayahe sembahyang luwih sampurna dawuhe pangeran ayo Bu salat dadi sati jaga ganti istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat saya hati ngedake tindak mungkar maghrib lan prayogane ditambah sholat sunahe aja sembrana iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedhela sabaran tawakal pasrah sing kuwasa yen kabareng besok munggah swarga alhamdulillah. Oke, alhamdulillah Kang Mas. Kowe karo aku metu gendinge pepeling padha karo ngelingke masyarakat gedang dawa kene kabeh ikon padha eling adan wis kumandang wayahe sembahyang. Heeh Mas Kancil. Monggo iki dawuhe wong Islam para kiai para ulama salat 5 wektu ki luwih dening penting. Nah, iki kok ya jane aku rene ki ya susah ya seneng. Ade iso susah kok seneng susah perkara apa Kang? Susahku iki wedine wis kadung blorengan ora keduman jam. Ah iki ora. Lah jarene bose nggo ngarep tukang demung. Jam 10 dibari. Jam 10 dibari. Senengku senengem bab perkara apa Kang? Ngelumpuk karo kancane. Yalah iya. Iki mergo iki ndek wau didhawuhi jam 10 rampung. Delalah saiki ngantek semene ora ana apa-apa. Iki engko barongan iki dibari jam 3 isuk kira-kira sanggup, Bu? Engko nek dipacul wong engko lho. Jam 2 gak sanggup. Dibari jam 2? Aja, Bu. Gak sanggup. Aja, engko ngasek dikum wong. Ora dateh dibari jam 2 gak sanggup. Aja, Mas. Sanggup ngenteni? Setuju? Aja, Mas. Tambah 10 juta.
dagelan kok malah sing ora. Iki barungan umume iki jam 12, jam tengah 1 iki rampung kok, Mas. Iki lagi jam 11. Alhamdulillah. Niki sandiwara napa iki rombongan seni bareng. Iki acarane apa Mas kok tirik-tirik kok bakul jenang. Kok bakul jenang piye to? Lah iki ana mejane tirik-tirik munggo soto ya gak ana sotone. Bakso. Pripun Bu? Pun telas. Wah, tekane awak dhewe telat kok Mas. Kandhane kok iya. Heh? Kelarisan. Wah, Kandhane, Pripun, Mas? Kowe ora ngerti kaya tamune iki mau kawit sore sampai wengine iki tansah kebak nganti nggone rakamot untel-untelan. Alhamdulillah barokah Allah. Mula saiki apa iki ana dedaran iki wis entek kabeh. wis entek tekam telat. Heeh. Endi Mas? Iku bakule pe. Belah maher. Sapa? Sing ndi? Heh? Iki kok ya sing ndi iki Sing kok ndi? ya. Ora patek kenal Mas aku mlebu ning gedangan ya lagi iki kok. Sing kudungan apa mbake sing iki? Kowe ora usah macem-macem. Oh di Alalangku, nggo apa? Aku munggo sik to Mas. Aku kok kon milih mbake sing ayu karo mbake sing tuwa iki. Aku tetep milih sing tuwa. Mosok Loh, emoh sing ayu-ayune emoh. Lho sing ayu-ayu mbok kei dhuwit raget 500.000. kowe ora usah ngono. Lho aku iki ra sombong. Wong sing ayu-ayu ngene iki to, mbok kei raget sedina 500.000 sak juta mesti entek nggo tuku skincare larange ra karuan. Kowe ora usah ngono. Wong sing ning omah mbok tomboki vario karo ijol karo kowe ora ngarah gelem Lho aku tetep milih sing tuwa kaya mbake. Lho contone ketok. Priye Mas? Mbake dikei dhuwit sak juta ora kanggo rong dina entek. Lah aku kaya mbake rabi karo mbake sing tuwa ngene iki tak kei dhuwit 500, tak kei dhuwit 500 receh karo remasone kerokan glegak-glegek. Aduh. Iku masuk angin. Ambak-ambak dagelan ngene gantenge Bu bojone ning omah kowe roh nyawange paling mlengos lho Ora Bu. usah mbok kandakno wong kene. Dagelan ganteng ngene walah roh bojone kowe mbak karo kowe jios sampean Mbak. Bojome lho magak cek ganteng ngene karo mbake lho jos mbake. Atik mbok elem aku. Heh? Ora apa-apa tak syukuri, senajan bojoku untune merongos ya tak syukuri. Kok mbok cetakno. Ngono Aku nek mbok tambah karo paido. bojom lah ya seneng lho Mas. Seneng ning Senenge bab dodolan. Dene ya. Kok mbok bukakno bakul es. Iya Mbok jak bisnis ketoke. Mbok kulakno Fanta, Sprite. Iya. Aku ndek ngira ya bir barang. Iya no kaya bojoku kok. Sayange aku mampir tuku es ning kono kok goleki cukite gak ono. Lah sidane. Nggo untune cewetak. Cewetak. Bojoku iku. Lah bojo mrongos sik, Mas. Iya ora apa-apa bojoku anyar untune gingsul kok. Nek wong kene gingsul 1 2 pantes. Lah bojoku untung ngarep gingsul kabeh, Dek. gingsul kabeh aku tambah ya seneng. Tak ceritani. Ceritane piye? Asine ndenge aku getun atiku mangkele ra karuan. Ya dijol. Perkara bojoku rek mrongos. Heeh. Arep salat ning gone masjid, kok ayah HP salat magrib delalah udan. Wis tak kandhani. Mbok kandhani. Dik ra usah salat ning gone masjid wong HP magrib wong udan salat ning omah ra wis. Delalahe piye? Dik ngeyel budal ning masjid ora nggo sajadah nggawa rukah. Lah ning masjid tak ana sajadah glaran duwawa ngono to. Sing tirik-tirik rupane Tirik-tirik jong. bareng-bareng ngono kae karo kanca-kancane salat. Lah delalah bojoku bareng sujud, Dik. Wih, Piye, Mas? untune nyantol karpet. Langsung biyak wong sak masjid kubro kabeh langsung woi ana wong mangan karpet. Kaya keleak ngono Dik. Iya. Dek awan ora mbok gawa rene agen asane rehok. Iki ning aku ra sombong tenan Piye, Mas? bojone dagelan iki Bu. Wih. Nek Bojoku piye wong kene akeh sing roh Mas. percaya nek dagelan wis kondang kaloko bojone ning omah digelangi, Bu. Umume wong kene nek gelangan 1 2 rak pantes. Ora nek bojone dagelan iki. Lah bojoku gene. Gelangan ugel-ugelan ngantek tekan sikut. Mosok Ya percaya wong bojone pegawe kantor aku ya percaya. duwe ya percaya kudune wong bojone dagelan. Iya aku ya percaya. Ngene iki kowe esuk entuk angklop konggone mbaban ya Bu. Tak go ning Jepon. Alah,
layak bojomu gel-gelan ngantek tekan sikut gelange. Pirang gram, Mas? Lho kok gram ning ramas kok. Lah apa? Karet. Lah Jawa berat pisan lho, Mas. Aja nesu lho. Aja nesu lho, Dik. Senajan bojomu teko gel-gelan teko sikut. Lah senajan bojomu gelangan karet lah tapi bojomu rak pinter. Pintere Angger esuk ngreditno Mas ning pasar Jepon. Angger jam 7 esuk Bu bojone niki dagelan subur ngreditno Mas ning pasar Jepon. Percaya apa ora? Mas sewu Mas. Iku ngemis. Mas sewu Mas. Iku ngemis. Tunggale Yusri ning Jepang. Yusri sama. Ora semaduk bledos lho iki kok. Lah aku lino ning pasar Jepang wong pasarku aku cek wong Rembang lah pasarku yo ning Jepang kok Mas. Iya iki. Ning ora apa-apa ya kemajuan. Iki wektune yo mepet kok Mas. Mepet. Kok nek ndak dikum. Iya. Solipi Mas. Solipi ya Pak. Alhamdulillah sing wis ganti nderen ndedonga. Didongakno Mas iki. Anggone kajate bapa sing kagungan kersa Kang Mas. Acarane apa? Acarane pun sunatan Bu nggih. Nggih sunatan. Heeh. Sing digawe Bapak sinten? Sinten? Tasmuji. Nah, Bapak Tasmuji sak keluarga didongakno Mas. Didongakno. Anggone kajate bapa Tasmuji sak keluarga. Sak bubare nimbali rombongan seni bareng Singa Lodro kang diagem kalian Raka Mbah Ban. Tak dongakno mugi Bapak ingkang hamengku ganti diparingi gampang anggone golek rejeki. Amin. Mugi rezekine turah berah kanggo tuku tegal sawah. Luweh-luweh kena nggo anak kuliah lan sekolah luweh turah kanggo sangune Mekah lan Madinah. Nah, iki kok ya. Dongakno karo adikku sing ditetakno ning dina iki, Kang. Didongakno. Heeh. Bocahe pun dibu. Welah lah kok kaya warok udek mau, Bu. Iki warukmu sapa to iki kok ya? Warok bose mang. Awake seger lho, Dik. Iki kaya Kuru kok seger piye? Lho, kuru piye to iki kaya? Kurukan daging. Wah, wong edan iki lho iki kok ya. Paring asma sinten, Nang? Dik Niko. Riko. Ayo. Dagelan ganteng kok apa? Kandhane aku iki nek rada adoh iki rada ra krungu Dik Riko. Tak dongakno. Muga-muga dadosa putra ingkang saleh, putra ingkang migunani tumraping nusa bangsa, luwih-luwih ning agama patut piturut apa kandhane wong tuwa. Lah iki kok ya. Aku seneng lagi sowan ning kene to. Wah, pendarate kuwabe sregep-sregepe ra karuan. Mosok aku lagi nyangklong tas-tas lagi tak selehno to. Wis dikek mangan wong pendarate sregep. Tenan ta ora, Mas? Wah, segorong tak pangan wis dilebokno neh saking sregepe. Wong manggonem yo ndelik. Tegese dilebokno diganti sing anyar lho mangsam. Dikekne lipur, wektune yo mepet. Wektune mepet. Sing kepenak dikeki apa? Dikeki apa, Kang? Panjak. Orjene ya ono. Dangdut ae panjake gen leren jarene. Heeh, wah iki. Orjene ono Mas Asik. Asik yo ono. Tangga dhewe, kulon desa, kendange ono Mas Sakit rindu. Pamundutan sakit rindu. Sakit rindu, Ugi wonten. Nggih. Sumangga Mbak Yu. Nah, iki sakit rindu. Wong pamundutan ya, Mas. Wong ibarat godhong kates iso nglegakno weteng, apa meneh kowe karo aku sing sawijine manungsa. Lah ya to? Karo ngenteni ceweke. Heeh. Biasane bengi-bengi ning gedangan ya ono ceweke. Ora dadi ngopo ya, Mas. Wis sing wigati nderek dedonga kabeh. Muga-muga trek tonton muatan beras sing padha nonton muga-muga seger waras. Amin Amin ya rabbal alamin. Nah ya iki pokoke didongakno kabeh ngono iki. Wis jebule lah yo jek keduman penonton wis sasaku sepi kok do gembruduk muleh ngono. Buke warga mriki pun tepang kalih kula dereng, Bu. Dereng. Kenalan kowe adoh-adoh. Ya nggih nami kula sakmenika Mas Wisnu Kancil, kula wijeng saking Laladan Dusun Mojowetan Banjarjo. Mbok menawi warga mriki dereng tepang Lurahe Banjarjo, nggih kula niki rakyatipun. Tak bacok malah saku kok lurah, aku gemeteran. Ah iki kok ya lho iki alah ya Allah. Mas rene sik Mas. Gini Adik. Cah wedok iki tak melok turut-turut dialan iku mampir. Sapa iki kaya lha iki rupane ulah. Obrol-obrolan kabeh. Wah iki ndak bocah sing diboyak ning isor gedang mati. Dinggo tambul bocah-bocah ning isor, Pak. Iki kaya nggih, Mbak Yu, wonten pamundutan. Nggih sakit rindu nggih wonten. Nggih. Mana nano neno. Ngono sapa iki kok ya? Wong edan. Lah iya. Iki kok ya susah nyanyi kok ya. Lah taune apa, Nduk? Aku ngene iki nek nyanyi
kok nang kono. Lah ning ndi, Dik? Aku nang kamar khusus. Iki ya tunggal. Nyanyi ning gone Kamar khusus. iya kok yo ngamar sesuai ya tunggal. kamar khusus kowe iki ngombri wong lho kok Diteni ibuke iku lho sesore utuh dagelane kon ngetokno dhisik ngomah ngebari. Wong kene iki padha seneng atur panglipur panjenengan sedaya lalagan campur sari. Yuk, sumangga Kang Mas, satunggalipun tembang saking Rindu amenikani pamundutan iki saking kanca-kanca sing elodra. Nggih. Ugi mboten kasupen kerja bareng-barengan NN Audio profesional di Malang Bandung. Ugi atas kerjasamanya. Iki timbang urung anu wong gantung ya, Dik. Wis barak ya, Mas. Ya. Malaria kok ya. Lho, ijen. Bisa kok ya. Tak kira wis. Bela kono tek mandek. Iki diposno wong ibarat bis mandeke ning terminal, rene iki tembang sakit rindu dendekno ki pos-posane. Ana rek pas bareng. Malaria. Kono sing mbok tutak-tutuk kono terus mesti tangan tekan. Rodok panas to. Genten kono, wajike nang mundak iku lho. Wah, sak toples entek kin. Banget men. Kandhane iku mang sing jajan entek sak toples kok iya. Iki dina ndekne ya dadi bos kok. Alah iya no. Bose dina iki ya wajikin iki. Ya Allah. Wis pokoke bose wajikin alhamdulillah sak menggurine nawa entuk job neh. Lah amin ya iki Pak. Ngaturaken tembangipun apa Bapak? Sing tua-tua ditekoni. Nggih. Tayub. 10.8. Nah. Ayo 10.8. Nah. 10.8. Nganggo ojo-ojo, Kang. Tan samar pamoring sukma. Sinopmaya winayo ing asapi. Sinimpan dalaning kalbu pembukane warana saking layep alaya ping alaya pindho pecating supena rumusu ping rasa sejati dari jalan Ancol walu cok sing alon-alon Rama ring sarata retene wong maksana ngetan baling ngulon setian ning kelakon jangka kodanan sore lode nas wis ana sing duwe ya Rama tewa tereta mantu yang wongone Indra kila warga seni barang sing ngalodra wijil bacem kelurahan kacamatan
Kecamatan Jepon Blora kang dipimpin Bapak Tekan Saputra muga dahya kalis ing sambikala apa tenan iku kandamu yo ayo sok moga-moga rapeta bebarengan sakmula paraga ramane dhewe kudu ngandhut telas kudanan nek patok nangis kedanan kembang suleng kumandang suarane mereng muka lanang wadon winor sita mane man ya jae bebal nek rapat tok ya mah ditinggal sing kawuri lemas jinggu saupama Mas sendok para ukir-ukiran nera kapok dadi pikiran namun ngalamun tanpa ukara sekawurni ramane dhewe suka telas kudanane sok ora petok ning ati besok kawurunge karya ruci ding wargaya iki gendeng apa lemas aku milik gendeng walu-walu tete padang marga gendenge walu-walu ngan sabunga susah aku tetap goyo rayogane aja gampang nasu lamun nasu tamprapane dadi kurung sampean arep derek sapa aku milih sing tak sayang-sayang dadi padha gampang golek sandang pangan
Iki ngene Mas Subur lan Mbak Yuendras nggih nganggone nyambut gawe dicukupi samene wae merga iki wau lakone pamundutan lakone ya dawa sumentene dan mangkone ora nutuk mundhak ra prayoga kripik gedang raja sithik edang padha rata mbok menawi awak dhewe anggone nyambut gawe kurang nuju prana nyuwun agung ing samudra pangan sami nggih ayo padha netepi karo kewajiban awak dhewe sowan wong ae asung jarwa lale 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 lo asung jarwa ya mas rangu rangu arsane ya mawi sukaretna raden anggar citra kumpul ing ayoja karasaning yang dus Gusti dase kula sumranggane rasa padha Gusti kula wengaren pangundange kadyang parada lho iki mau jam piro iki kawit aku saka Tegal nganti teko omah kene wis katon surup sandheala lho ketelak arep ngombe kok kendhi kothong bangkune cemplo iki sing dipikir iki apa kok malah seger-segere wong saka Tetegalan saka sawah iki nek jujuk pangomben gondange ngelak iki krasa seger ngombe banyu putih sing manggone kendhi lho kok malah kothong ora ana isine bro lho ora ngono bro Piye le Pak? lho kowe surup-surup kok modal madil Lah kuwi mang bukan blonjo, Pak. heeh Aku mau wis budal blonjo. Neng aku gak entuk blonjo, Pak. sik Siap piye? aku tak takon yep. Takon apa? Sawise kowe budal blonjo nyang pasar mau bapak rak budal nang Tegal Jo. kae jagunge kebaceken aku ngirai jagung kinen jagungku bisa urip ngelak ing goro aku mulai arep ngombe kendhi kothong lho rumangsaku kowe rak wis mulih lho kok malah teko mlayu-mlayu Lah aku iki mang blonjo iki anggek mulai saiki kok, Pak. kawet esuk mau Ijo. agek mulai iki Heeh, Pak. jabang bayi blok Kok tekan omah iki mang lho, Pak. Aku sing biyen tuku iki apa Kok tuku apa babar blas gak oleh blonjo lho, Pak. lho sik lho kongkon blonjo kanggo slametane simbokmu netepi pendak pisan lho kok malah ora entuk blonjo apa duwite ilang ngono apa piye Gak duwe gak ilang iso duwe kok, Pak. lah kok ora blonjo apa pasare kobong Oh gak pasare je buka kok. lah nek pasare buka mongko budalem kok omah iki yo tak gawani dhuwit uga rampene wong blonjo kuwi nggawa dhuwit lho kok malah mulih glendang rambutmu madul-madul jaritmu korat-karit Iso tak kandhani sik ya, Pak. Aku tak omong ya, aku apa omong Pak iki omong ae ora mendek-mendek kok. sing ngayane omong tak rungokne Pak, aku iki mau ape blonjo. heeh Nek arep nang pasar liwati alas kok, Pak. wis cetha saka ngampal teko pasar iki ngliwati ereng-ereng Gunung Pegat Lah iso. alas ya lanjut Aku mang dicegat wong apa nang alas sik. kowe dicegat wong Iso, mulane aku gak sida tekan pasar gak iso blonjo. apa sing nyegat kowe kurang ngerti nek kowe iki delondongku
blondonge Suramenggala sing kondang warok ana ing Ngampal. Ngerti apa aku anakmu iki ngerti yo wonge yo. Wis ngerti? Lho nek wis ngerti kok ora ngajeni bapak apa wis mamak mripate ngono apa wis picak Aku wis ngomong ngono lho Pak, kok tak kandhano bapakku lho wonge ora wedi yo. Sik. Kowe dicegat karo bocah. Iso calanang. Bocah lanang. Iso Pak. Nganti ora sida blonjo nang pasar. Banjur karepe bocah iku apa kok jalari kowe nganti ora blonjo, Aku arep dipek bojo aku moe. Kowe apik pek bojo? Apa dipek bojo aku mo? Nah aku dipeksa lho Pak. Jane ya aja ngono. Lho kok aja ngono-ngono piye le Pak? Tak sawang ibarate pitik kowe iki wis wayahe ngedu. Dadi wis trep, wis jumbuh nek ana bocah lanang seneng karo kowe. Banjur nembung karo kowe arep dipek bojo kuwi lumrah. Pak, iku aku seneng wong aku ora seneng karo wonge kok Pak. Dadi kowe perkarane kowe ora seneng karo bocah sing nyegat kowe mau. Iso. Wis tak kandhani bocahe. Malah meksa aku apa diprawoso lho Pak. Tenan lho aku mulane iki mlayu tekan omah iki lho. Dadi model-model kabeh ngene iki. Kowe ape diperkosa? Iso Pak. Loh, iki lho. Pak, se Pak. Hei. Kok dhisik. Adol bagus kowe, Adol gendong kowe, Pak, sabar Pak. Mamak mripatmu, Iki surah. Kandhani kerang Tak ulu. Pak. Bapak iki mbok aja ngono sabar dhisik lho Pak. Kok malah iki ape ngantemi sapa sing abu. Kowe kondol dicegat pedalangan, Aku dicek. Jare ape bawas karo kowe? Isen nuntut karo kowe. Kowe. Sik. Kok dhisik Pak sik ah. Aja lho Pak. Aja, Aja. Lho jare kowe ora seneng kok malah aja, Aku nek iki ya seneng nek sing nututi sing ngarep prawoso aku gak iki kok Pak. Sing ape merkosa karo kowe? Ora iki. Ora kuwi. Oh gak Pak niki aku yo gelem. Cabang bayi. Nek iki gelem Aku nek iki yo gelem no Pak. mergo cahe bagus. Lah saiki bapak dhewe ngerti bocah bagus lho ya. Nek mon aku malah lho. Nek karo ki gelem. Gelem aku nek karo iki. Nek kowe gelem aku sing coto. Lho, atek ngono iku, gak ono sing ngedangno. Nek kowe omah-omah aku ora urip dhewe. Alah gampang kok nek mangan tak kirim. Sik. Piye tak takon? Arep takon, ayo coba pak-pakna lho ya, Pak. Tenan lho ya. Ora. Aja mbok antemi lho ya. Sapa kowe cah bos, Jenengmu sapa? Kakek. Oh, mau kelemak kowe ngidai ta. Aku arep ngomong apa tahu. Ora pendeng. Lan ngomong Pak, kok nek wong ndedek nek kaget lho ya. Pedhot yo bengi iki ora pedhot yo bengi iki. Selaturan terus. Sesuk ora ono tunggale. Selaturan terus iki kok malah. Maine adu-adu. Adu gange nek ora adu maine. Sapa kowe? Nggih. Aja kenal mek. Lu dadi wong lanangku sing tegas, Kula ajrih, Sing tergiras. kula ajrih nyawang jenengan. Lho kok wedi? Nggih, Apa awak gendhuwo apa piye? lagi kados ngaten. Sapa jenengmu? Inggih, sakderepun kula nyuwun pangapunten. Kula menika pun Raden Subrata, putra dalem wonten ing Kabupaten Trenggalek. Sapa? Raden Subrata, putra dalem wonten ing Kabupaten Trenggalek. Raden Subrata putra Jagdipati Trenggalek. Waduh mati aku. Waduh Den. Den. Jenengan mboten apa-apa. Jenengan apa-apa monggo. Den Mas Subrata. Monggo kapejaono kula nderek. Sebab kula sampun kirang anggah uguh dhateng panjenengan kirang subasita wantun mala dumateng. Lho kek meneng ae to, Blok. Kandhani Pak, iki aja ngono
Lah kemang nek kondo iki Raden Subroto putra Tenggalek aku alam pengen. Lho nek iki bapak saya waduh ngapunten nggih Den ngapunten Umpama tak polo ora apa-apa. Monggo kula pasrahaken Mboten mentala. Kula pasrahaken mustaka kula dhateng panjenengan. Monggo katua aja kula katigas aja nggo kula pejah gesang kula aturaken dalem panjenengan. Sampun. Mboten dados watake kula. Menawi kula menika nggadahi panyokro bawa menawi kula menika kedah males dateng tumindak panjenengan menika mboten. Waduh. Den Mas Subroto. Matur nuwun sanget. Mrengaten nyata mboten kabar ngayawara. Bilih putra saking Trenggalek, putra saking Jeng Dipati Dedya Ngalim. Pun paringi kawelasan dhateng sok sitra kemawon ingkang nandhang lepat. Sauger tiyang menika purun kersa nyuwun pangapunten dhateng panjenengan. Sampun kula aturi jumeneng kemawon Pak mboten. Mboten mengke dak kualat. Mboten. Lho jenengan menika priyayi luhur. Lho kula menika tiyang napa, Den? Nanging sak menika wonten rompok panjenengan. Ingkang gadhe panguwasa menika panjenengan to, Pak. Saestu. Nggih. Kula menika namung mertamu dhateng panjenengan. Ning ngapunten lho Den nggih. Mboten napa-napa menawi kula menika ngadhep dhateng panjenengan. Mboten dados menapa monggo-monggo kula aturi jumeneng langkung. Plok ngene kok meneng ae to. Plok. Pak, nggih kula Den. leres napa ingkang dados kandhanipun Cempluk. Menawi kula menika ingkang mitulungi dhateng Cempluk. Enalika semanten wonten ing tengahipun wana, Cempluk menika dipun godha salah sawijining pawongan kakung ingkang kersanipun meksa badhe dipun pek bojo. Nyata leres napa ingkang dados kandhanipun Cempluk dhateng kula. Bilih nalika semanten Cempluk kula kengken kinen blanja wonten peken kacegat dening pawongan nem-neman ingkang nembung seneng ta nembung tresna kalih Cempluk. Nang Cempluk nampik satemah badhe mrawasa dhateng Cempluk. Lah niku sinten tiyangipun? Iji. Menawi mboten lepat menika Kang aran Gento, Pak. Gento. Saking kandhanipun Cempluk menika tesih seduluripun. Mrengaten Gento saking Gunung Pegat. Inggih, Pak. Lah menika tesih bujuk kalih Cempluk. Monggo jenengan wingi kemawon. Deh, Ana apa? yumpuk endi teh? Kok takokno Cempluk mbakyumu? Apa arep sangoni ngono piye? Ayo ulung ciote, ulung dadi apa-apane kok ndaluk tamu. Tok, Ya teh, kok resik latarmu? engke wong kula leki yo jak telek wedhus tok wae. Kene yo, Dok. Ya teh, Ora ngono. Gawe kagete ngati. Adoh kok Gunung Pegat. Nganti kowe mlebu nang rompokku, mlebu ning desa Ngampal. Malah kowe saiki ketemu karo aku yo Pakdemu Sura Manggala. iya teh wong nyatku ya apik kok teh. Apa ro? Kowe takon mbakyumu Cempluk. Lho iki ana apa? Ini lho teh. Aku lak wis gede. Seteng Mbakyu ya wis pelawan gede. Ya. Neng aku sithik ndeloso teneng teh. Piye? Ndeloso teneng. Ya wis lumrah. Nek kowe seneng karo Cempluk, mongko Cempluk iki sedulurmu duwe. Apa meneh Cempluk iki isih pernah mbakyumu? Neng nek aku teneng ya Pak Dik ya teneng. Ya ora apa-apa, slumrah. Acik laki cucu. Ayah, kalau joton tak kemana? Sik. Iya teh.
Lho kowe sakwise aku kandha wis lumrah nek kowe seneng karo Mbak Yumu Cempluk, iki seneng perangan sing endi? Apa kowe seneng peranganing sedulur, apa ya seneng ana perangan-perangan liyane? Ya lo ne ote. Maca jeneng mu citok. Ya lah cocok ote. Saya tak bae sik samsuku. Olah mbok wae ya, De. Alah iki mawe baban. Oto ayo, De. Dadi kowe seneng karo Cempluk, iki ora perangane seneng karo dulur wadon ora. Iya, De. Yo lo nia. Nek jeneng kedululan ae blenger. Iya. Karepku Kalepku lah. Yumpuk ya wis de, aku ya wis gede. heeh. Yo. Kaya tangga-tangga tepalo kae lho, De. Lho kaya tangga teparo. Marah gawe bingung. Lho tangga teparo ku sing perangan endi kok malah. Alah kaya ngenyok, De. Iku lho De nek nang sawah wong lolo. Terus ngalit wong lolo. Heeh. Mek kayu wong lolo. Lumrah. Iya wong lolo, De. Terus Nah, kalepku kan yumpuk. Ya iya no, tulu dhewe ngolak nyingkur. dadi ora mung ngarit wong loro, mangan bareng wong loro. Tulu lho wong loro, De. Turu ya wong loro. Iya, De. Nek ngono rak kaya wong bebojoan. Nah, kalepku yumpuk tapek utuh. Dadi bener kowe arep ngepek bojo Cempluk. De bener. Lamange Pak De kanca jeneng. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Tok. Iya, De. Ya. Nek kowe bener seneng karo Mbak Yumu Cempluk. Para kowe kepengin ngrabeni, kepengin duwe bojo karo Cempluk. Mergo kemeri karo tangga teparomu jarene mangan bareng, ngarit bareng turu ya wong loro. Ojo bantel-bantel lah, De. Mlipate metotot aku tuh mengkelet, De. Ora usah wedi. Lah Pak De ngono. Aku kon apa-apa kok Dadi meliling. ala janane kowe nembung karo Mbak Yumu, ngelamar karo Cempluk, ape mbek pek bojo. Kalepku De ngono, De, mumpung wedhusku cek citok ulung tantekno, De. Ya, no. Iya. Kena. Nek kowe bener lairmu sing batinmu, kowe seneng karo anakku wadon Cempluk Warsiah. Iya, Ora De. Cempluk Warsiah ape mbek pek bojo pinangka dadi sisihanmu. Ning- Ning ana pirantine to. Ana syarat lan saranane. Salate apa, De? Dadi mantu kudu sujud sungkem ana sukune wong tuwa. Alah Pak De yo lah pekannya. Lah kena aku kok olo-olo ndotok blok ning isole Pak De kaya cungkem ah. Lah iya kudu sujud sungkem ana sukune wong tuwa. Karek gelem apa ora? Nek gelem menawa ya kelakon nek ora gelem wis bali nang Gunung Pegat ora apa-apa. Aja tutut ta, De. Kok tutut balang tuh mak dicicili wong ngono Pak De. Karek gelem apa ora? Mau Pak De kok tutut mbok ngantek lelenge ora tau tak tututi kok. Lho kan jare seneng karo Cempluk. Teneng, De, teneng. Lho nek bener kowe seneng karo Cempluk apa maneh kok sujud sungkem ana sukune wong tuwa. Paribasane jagat gumelar iki ana. Sauger rembulan lintang karo rembulan, apa wae mesti bakal disembadani ya. Iku lak nek wonge cuke De. Wonge urip ngene betul kalek cita. Lho ning penjalu aku iki ora wujud bondo donya raja kaya ngono ora, ning mung sujud sungkem ana sukune wong tuwa. Ah. Iya ya, De. Abot-abot aku nang yumpuk. Aku yo tak utut. Ngono. Ning aja galak-galak, De. Kawit. Kepengen apa wae? Kepengen apa wae? Waduh, De. Waduh, De. Waduh, De. Waduh, De. Waduh. Kenapa? Waduh, ya, De. Wis mamak mripatmu apa picak kowe? Sopo Cempluk? Anyar Pak De ono. Ngerti? Ngerti. Nek Cempluk iku dlandongku. Yo pernah Mbak Yumu kenapa? Ya sadhe.
Cek. Apa ki rumangsa Bagus dhewe? Lah aku nang kene paling ganteng kok, Dik. Ing atas sing bocah wadon kowe. Ah, Mongko kowe ngerti. Nek cempluk arek Sura Menggala ya dlandong kowe. wis elah, Dik. Dene opo? Cempluk tembong nang dalan, bocah wadone jawab apa mek keloni, apa mek demeni. Ah, Bangsat kowe. Wah, lah nek ngene kok mati nyepet iki. Kula menggeh-menggeh Den. Dangu mboten nate ngedep. Nggih ngapunten niki mawon. Nggih ngaten menika watakipun Warok Sura Menggala saking Ngampal. Jane nggih gadah. Kula menika kombinasi wonten sedaya. Asam urat kolesterol komplikasi pun. Neng alhamdulillah. Wonten dinten menika kula tasih kiyat derek mangayu bagya wonten ngersanipun pinjanipun Bapak ingkang Amengku Gati satemah ngregengaken anggenipun mangayu bagya keng putra. Ning nuwun sewu Den. Lho kula menika nggumun. Miturut saking kandhanipun Cempluk, dika menika nembe tepang kalih Cempluk. Lho neng kok raket sanget kula malah dianggep tiang pidato ngoten mawon. Pun sing penting injing-injing kantuk beras kalih kilo. Sampun iki wau. Sampun pun sukani. Sampun. Lho kula kok dereng. Ngeten nggih, Pak. Pripun. Kula nyuwun pangapunten menawi kula menika sajake caket dhateng Cempluk. Sakmenika kula badhe matur palaku dhateng panjenengan. Ngaten. Sisan damel kula menika sampun nggadhahi raos tresna dhateng Cempluk. Menawi wonten keparingipun panjenengan kula nyuwun pangestu menawi Cempluk menika badhe kula pundhut garwa, kula boyong wonten Kabupaten Trenggalek. Ah iya ampun Den. Boten dipun parengaken. Ampun Den, ampun ngantos pun wurungaken anggen panjenengan kagungan penggalih badhe ngepek bojo dhateng anak kula Cempluk. Kados ngaten lah. Nggih. Dedekan kula. Pak. Saestu ndika lair tusing batin tresna kalih putra kula pun Cempluk Warsia. Ning kawontenanipun nggih ngaten rompok kemawon nggih sobrah sabreh boten kanten-kantenan. Jogan mawon nggih lemah polos ning kok boten kantuk bantuan. Ngeniku kanton pejabate. Lho ngoten iki kantor keng rawa panjenengan pinaka dipati wonten Trenggalek ampun atus pilih dhateng sok nuwun kemawon. Menawi saking Rama kula menika sampun wonten dana bantuan kagem kawula daksih. Saestu menika. Nggih, sampun. Menawi kula dereng kantuk giliranipun. Niku kanton perangkat-perangkat desanipun. Oh ngaten Nggih. Saringe ngeten mawon. Matur nuwun sanget menawi panjenengan saestu badhe ngersakaken dhateng putra kula Cempluk pinangka bojo ta garwa. Gendho tas mawon kula pala saking tindakipun. Wurungan botenipun gendho badhe madul dhateng tiyang sepuripun. Lajeng kersanipun. Mila saking menika sawetawis panjenengan katrema basuki wonten Ngampal kula tak mlampah medal saking desa Ngampal. Nyumangga.